joget penak ya Mbak ya. Ae. Ya. Ae. Metune Mbah. Mek niki tok. Iya, Nduk. Ayo Mas. Ije apa ora Mas? Ije. Ije iki mesti bantu kok. Matur suwun Bapake. Nggih, Bapak sinten matur suwun nggih. Panger matur suwun saking Celelek. Hei, ngose aku arep niku. Pak Lurah. Pak Lurah. Bu Lurah nuwun sewu nggih. Matur Nyuwun nuwun, izin Mbak. nggih. Kak, aku kok dipengrono Mbak iki piye? Ayo Mbak, batur ya. Pak Lurah. Ayo Mbak. Mboten Eh, Mbak, Pak Bayan, Pak Lurah, Pak Bayan, Pak Bayan Bapak Suwarno. Bu Lurah nuwun sewu nggih. Nyuwun pangapunten Pak, ora reti. Ya. Monggo Pak Bayan. Sik, Pak Lurah. wis metu dilebokno neh, Kak. Lagi 20.000 Pak. Heh. Dalam mubeng sik Pak Lurah kari. Iya, ndek Pak mau Lurah. ngomongane Pak Lurah sik sesepuhe ngoten. Tak Sesepuhe dongake desa. Pak ngeten nggih. Sedekah kalih Kang Karis Rintil. Muga-muga tambah rezekine, panjang ayaswane. Nggih sukses penggaweane. Lah pinterem iku lho, Nil. Sogen munggah swarga Pak nek sedekah kalih Nggih, Pak. Pak Suwarno. Aja suwek apa? Ya. Ih, pewok loro nek arep disuwek aja, Pak. Lah tak ngene ya Pak Suwarno wis Ngene. Nggih, Ditambani matur wong nuwun. loro ngene, Pak. Pak Lurah mangga Dan jenengan, Pak. Ih, Pak Lurah sabar, kok sik Pak Lurah pol mburi. Rina wengi lek kaya wong ngemis, Nduk. Matur suwun nggih. Matur Isi nuwun bae. Pak. Mbah. Pak bae lek ngene. Tapes nggih, rata pokoke. Mugi-mugi nek diparingi niki Pak Topo. Nggih. Mangga Pak Topo. Apa? Mangga. Wong anggo lek ngono kuwi lho. Dalem. Mbah Topo. Nggih. Nggih kula dongaaken, Mbah. Mugi ya tambah rezekine. Matur suwun. Nah, panjang ayaswane. Pak Petengan, Pak Warjono. niki Pak Petengan. Pak Warjono. Pak Warjono, Pak Bos. Ampun isen. Ampuni wah. Linggih kene sik, nggih. Iya. Nggih, aku tak ngaku wae. Matur suwun. Kula Pak. Sik aku kok entuk apes terus gini lek Kak. Salahmu dhewe. Jujul aku ora. Monggo monggo. Sedekah. Ngamal ngamal. Ngamal 2000 lah 1000 ya lah. Mbah. Ora. Mbah. Bae. Mboten. Aduh, Mbah ora sanggup. Amit nuwun sewu nggih. Mboten mentolo kula, Mbah. Monggo, Pak. Mboten, Pak. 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 Mboten, Pak. Matur nuwun. Simbahe mboten, Mbak. Sik. Kowe entuk Mbah iku aku entuk Mbah iki, Mbah. Iya, Mbak, matur suwun. Lah, Nggih. bae. Kok sik ruti kocok. Mentolo nampak. Mbah Jum kalian sinten niku nggih? Oh, Mbah matur nuwun, Mbah. tak Nuwun sewu nggih. Panjang ayaswane ya, Mbah ya. Eh, Iki kalek blarak teko kono. Mbah Jum ayo, Mbak. Ya.
susteran Rama sae. Yo Sutresni. Matur suwun nggih, Bu. Sutresni ndi yo? Mboten. Mbah aja tarik edan kowe. Matur Bae ora suwun sanggup. Bu inggih. Ayo ayo kayo. Matur suwun nggih, Bu. Maksud Sampun. mboten. Mboten. Kon joget. Wes. Pak inggih. Jenengan nggih napa mboten, Pak? Lah. Mboten beto tisu, Pak. Niku wau kula teng duluran mboten sangu. Sik, Nggih. Pak Inggi lek teko. Nil. Nil ora melu Nil. Melu. Pak Hah? Lur, Nggih. Pak Lur. Pak Lurah. Pak Lurah ganteng ya, Nduk ya. Iya. Melem-melem ben dikeki. Ganteng. Lah iya, nggih Pak Lurah ganteng are. Dikeki. Meleh, Pak. Nggih Pak Lurah ganteng are. Terus nek kowe. Oh, nggih. Pak Lurah Matur ganteng nuwun. are. Terima kasih kagum Pak Lurah. Nggih. Ada rezekine. Nggih. Ih, Pak Lurah ganteng tenan. Pon, nggih nggih. Ayo Sampun, Nduk nggih, wis Pak. disangonin Pak Matur Lurah. sembah nuwun, nggih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Monggo Pak. Nggih, Mbak Nawi terima kasih. Matur nuwun sedaya. Nggih, Ayo munggah, Nduk. aku tak munggah. Kowe dhisik. Ayo. Baik. Sakit munggah iki Mbah kan. Junjung ngeten, Mbah. Wah, cepete le, Mbah. Jia. Jia. Waduh. Waduh. Mbah nyuwun nek mantuk-mantuk ngisor melu mantuk-mantuk le, Mbah. Ayo, Nil. Ayo, Mbah. Wes, Mbah. Sik. Mbah lek cepet nek ana ngene iki. Wis sangu turu ya, Mbah. Ayo. Satu. Ahe, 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 ahe. Jia. Jia. Aduh, mateni wong saiki wis tatapi kabeh.
rina wengi nek ya sing ngetoni kok yo cah iki neh. Aku kok gumun ah. Ora jaluki kok, Le. Hah? Iyalah. Satu atau dua, pilih aku atau dia yang engkau cinta. Milih 1, 2, 3. Mon nggih, enjing nimbal teng niku mbringen nggih Pak nggih. Enjing nimbale teng bringen monggo Mon nek niki badhe sedakono mirsani kalih nggih. naning. 50.000 matur nuwun ngene ku ya matur nuwun kowe dikeki karo Pak. Hah. Nyanyi sik. Nyanyi sik Mas arene. aku nak wis celah gawane ora usah nyanyi ngono. Jaluke Wil, Mas. Bule ya iso njuk imbuh nyanyi ae. Senengane jaluke palgurinan terus kok paham kok. Pancen wis diancam. Lek nek kowe ora wis tak kandhani to, yen to jamu sehat wanita iki ora mampreh, ngombe yo jamu sehat pria. Kowe ora malah udah medeni malah wong. kerosanen piye? Ya monggo diapsi Wil, Mas. Nuruti Pak Ong iki senengane jaluke ngono kok. Palgurinan terus wis bar kok. Nuruti Ya monggo Pak Oong. Pak Ong. Saking Guyang-guyu rina wengi yang iki mau. lah Rina wengi 100.000 kok. lah iki aku nek 100.000 lah gek maknyuk ngene 50 lah iki maknyuk aku nek mocok maton yo pirang-pirang dino kok, Le. Lah iya mulane seneng kowe. Mak timbakno mocok matun. Dalam. Iya Mbok apa ta apa? Sesuk nek mringin. Wis go saiki lah sesuk neh. Monggo. Wil. Spesial kagem Pak Oong. Mas Bu. Tinggal dhewean ya, Bu. Oh, ibuke setuju tak kon tinggal dhewean. Ben ning kene dhewe. Di depan orang bisa tersenyum, seakan-akan tak menderita. Di depan orang tampak ceria, di balik kemelut. Wanita yang selalu disalahkan, dan wanita selalu di pihak yang lemah. Bila kita merasakan hatiku yang resah, batinku terluka, korban perasaan, korban perasaan. Hey! Kagem Mbak Oong.
Halah. Barang diweni matur suwun, Mbak Ong. Lah iki yo jumbo lek aku ngipi kok, Lek. Ngipi apa kowe, Nduk? Aku entuk rezeki ngene iki kok. Lah aku ndek bengi ngipi dimot wedhus kok. Mateni wong ngipi kok dimot wedhus. Dimot wedhus kok. Aku ngipi ngono kok, Lek. Ngipi dimot wedhus terus entuk rezeki ngene Ngene iku, yo. Nduk. Iki rak Kakang Pancapana iki rak yo ning Tegal. Ayo Lek, Duk, nusul Kakang Pancapana. Oh iya iku nggo tuku jaminan iku entuk 50.000 ayo. Ayo Lek, ya. Ayo. Ya Lek. Nuwun kawigatosan katur Bapak Sujak ditenggo putranipun kersane wangsul teng dalem. Sepindah malih Bapak Sujak ditenggo putranipun teng dalem. Matur suwun. Ancen yo angel tenan jeneng gawe pepetan kuwi. Kabeh iki nek ora penggaweane, nek ora ahline yo ancen angel. Sopo yo kuwi? Aku sapa? Aku iki lho. Aku iki sapa? Kula nuwun. Monggo. Ana swara kok tanpa rupa iki apa dak? Kakak. Lho, kowe to wi? Piye to Kakang Chandra Dewi? Ayo Chandra Dewi. Kowe to wi? No, Kok eno piye to? Pancapana. Aku Kakang Pancapana. Lah iya. Lah ngopo kok eno? Lah sampean iki senengane nek ngundang jenengku iki wi. Lah jenengmu ra ya Chandra Dewi to? Ngono mbok diceluk kabeh komplit Chandra Dewi aja wi. Lek untung jenengku Chandra Dewi. Lah nek jenengmu Lah nek umpama jenengku Sherly ngono piye? Weh? Lah nek jenengmu Sherly yo gampang olehku ngundang. Lah apa? Ngopo to, Li? Kateni wong kae iki. Lho bocah kok. Apa ora ono liyane? Iki rak kowe dhewe to wi. Chandra Dewi. Iki lho sawangen. Pepetan lek apike kaya ngene. Lho. Iki ngopo to wi, Chandra Dewi? Irunge gene. Irunge kok kaya irungku ya, Kakang? Nek saka rumangsaku yo apik iki tinimbang irungmu. Kok ngono? Nek iki mbangir irungmu pesek. Kuwalik. Irungmu mbangir iki pesek. Apik irungmu. Ning kaya aku kok, Kakang. Chandra Dewi, pancen ndak sengaja anggonku
jaran. Sampeyan iki lho. Chandra Dewi. Lho Kakang. Apa? Mboten nek bathuke niki nono kok, kula mboten nono kok. Ana sing jebles karo duwekmu. Apa kuwi Kakang coba kandhake aku pengen ngerti. Iki lho, Iki lho mendi? Coba jenenge dudoke. wetenge. Wetenge nyendol kaya wetengmu. Ora, Chandra Dewi. Kakang. Pancen tak sengaja anggonku nggawe pepetan. Pancen tak iripke kelawan kowe kok Chandra Dewi. Soto? Heeh. Kakang, aku seneng banget yen to nyawang nggonmu mahat iki. Pancen ora ono bedane jebles kaya aku. Lu ngono sampean kok ora nyambut yen to bisa. Alhamdulillah. Oh, jongkrakno terus. Nanti kaget aku bocah wedok kok iso polahe kaya ngene. Lah ngono sampean kok ora ndang kondo yen to sampean iki bisa mahat sing apik. Atau sampean iki tak jak ning pasar wage sampean mesti larise ora karuan kadang bisa kanggo golek dhuwit. Iki kok aku kok jak nyang pasar wage minangka kanggo golek dhuwit. Heeh. Lah sing kok karepke piye? Oh, lah sampean mesti pasang pahat. Sopo lo sing pengen gawe patung aku bisa ngono mesti wong-wong padha seneng yo sampean iki. Ya aja kurang ajar. Kok kurang ajar piye? Wong kok arep mojak ning pasar wage. Lah nek cepet-cepetan entuk dhuwit ning pasar wage kuwi ora aku. Lah sapa? Kowe luwih cepet ning pasar wage entuk Lah dhuwit. ngono kok aku ora bisa mahat kaya dene sampean. Kowe ora iso mahat. Ora iso. Aku umpama iso yo gagal. Chandra Dewi. Kowe iki piye to? Monggo tak rewangi esuk nganti sore aku mahat. Saben-saben kowe iki rak ngirim karo aku. Kakang. Neng wektu dina iki ya gene tekamu nyang papan kene kok ora nggawa kiriman. Tepas. Chandra Dewi. Jajan akeh janjane Kakang. Senajan iki mau lepas, neng sesuk golek tunggale kaya ngene angel tak kandhani. Ya Kakang. Mangan wis dicepaki. Jajan jaminan kopi ana kabeh. Aku mau malah entuk kopi susu kok Kakang. Telo yo ana. Tapi telane rada ganyong Kakang. Telane sapa? Telane iki lho. Paham. Ora. Mbah Supa. Ora. Lah telane sapa? Ketok emang jenenge Kardi ngono. Chandra Dewi. Janjane iki ana wigati apa kok nganti kowe sumusul lawan aku anggonku. Lagi wae makan. Yo aku yo. Jane iki mau ya wis arep rampung, mung kurang sithik wae. Ning sarehne kowe teko nyang papan kene. Iki apa rumangsa aku wis rampung kok Kakang. Ana sing durung dadi. Endi? Lah iki apa durung dadi? Sing endi? Lah sing iki lho. Iki endi to? Chandra Dewi. Kakang. Aku rumangsa seneng sakwise aku iso mahat gawe pepetan tak jebleske kelawan kawujudanmu lawan pasuryan. Jane pancen iki mau tak sengaja Kakang, mergo sampean wis tak masake. Aku kepengin kondo kelawan sampean, yen to sampean iki wetenge ngelih, sampean wis iso mangan. Mergo aku iki mau wis gawe jangan kunci, botok yuyu, segane anget-anget tur lemes-lemes kelangenane sampean. Dadi sing botok yuyu iki mau kowe. Heeh. Oh alah wi Dewi. Ngene yo Lah Kakang. bocah wadon masak kok ora dunung. Kok ora dunung piye Umume botok yuyu kuwe ya wi. Yuyu diblengkah diulekke bumbu. Terus diparutke klapa dibuntel godhong. Ora nek kuwe yuyu uripan mok tom godhong, mok pupuki klapa. Botok arep tak kuluk digawa mlayu yuyu lho ngono kok bocah wadon. Lho bocah wadon masak kok ora dunung. Yo aku rumangsaku yo ngono kok Kakang. Lah sing marai masak kowe iki jane sapa? Bapak. Bapak Bayu Murti. Heeh. Alah Iku, wi. Nduk, Pratiwi.
kowe iki mbok sinau masak-masak ngono. Kae lho kelangenane kakangmu Pancapana kuwi botok yuyu karo jangan kunci. Oh, jet to Bapak? Heeh, Nduk. Jangan kunci nek kunci yo. Kaya iso-iso jangan Kene kunci. wong seger sedep. Bocah wadon umumin jangan kunci kuwi rak bayem kae Eh. sing ijo-ijonan. Lah ora ana bayi. Ora nek kowe jangan kunci kok ana kunci lemari, kunci motor, kunci sepeda, jangan tak ciduk mak kerupyak. Bocah wadon kok. Ante tak sengaja kok Kakang. Kowe iki Lah piye iki mau aku bingung golek nang omahe Kak Karti, Mayu Karti. Ana bayem yu, ora ana. Aku arep blonjo me yu ngadi mah. Ana bayem yu, ora ana. Lah aku arep jangan kunci ya sanane, kunci Inggris, kunci lemari, kunci dipek yo tak cukupi kabeh. Mateni wong bocah wedok. Ora sembodo karo ceriwismu. Kewatmu wae ora karuan iki jane kowe iki kewat apa bocah wedok lebon orang-orang. Ora Kakang. Iki ora kok kewat ora kok kebon orang-orang. Seneng kowe saben metu untuk saweran. Kakang. Kancamu sing jengklak-jengklek sesore paling-paling dum-dumane 15.000. Kowe terus entuk 50.000 pindho rak 100 iki mau. Lah ngene kuwi ora rezeki kok. Aku iki ora kebon orang-orang. Lah apa kuwi? Lah iki ana sing gatel aku ora wani ngukur kok. Sing gatel ndi tak kukure? Ndi? Sing gatel ndi? Lho gatel kok kono to wi? Iki lho sikilku gatel berarti kok semut aku iki mau nek tegal usul bapak. Sing gatel sikilmu. Oh alah, samber gelap mas aku. Arep tak kukur bocah kok ngene cah. Bapak iki mau ndi jane Bapak Bayu Murti? Bapak nandur tela. Wong tuwa kok isih seneng nandur telo wae. Lah telane sok ben nek panen tak nggo tuku kathok pensil kok. Kathok pensil kuwi apa? Sing model saiki iki lho Kakak. Sing ketat-ketat kuwi. Lemu wong pakanane akeh kok ora lemu. Wong senengane mangan turu. Ngono jare diet. Lah wong tua terus tak kokon ngopo coba. Ayo ngopo iki mau. Yo adat lupiane nek wanci kaya ngene kuwi kula niki gawe pepetan kok Bromo. Gawe kerja Nggih. Chandra Dewi. Chandra Dewi. Dar! Iki ngopo malah ditimbali bapak. Anu njip bapak. Njip bapak, kula wonten mriki. Kula wonten mriki ampun dipadosi nggih bapak. Kowe ning endi? Kula wonten mriki. Ora bareng kaya ngono. Ana kono lu kono. Lungguh mriki bapak. Lungguh kene. Bocah wedok. Angger wayahe ngedu ya ngene kuwi. Rumah sama aku pitik apa piye? Anu kula nek lungguh cegih kok bapak kula tak wonten mriki. Lah nek mangan iki diakeh sithik ben ora cegah. Ngene ya Pancapan. Nggih, Bapak. Tekaku mrene nggawa tamu. Tenanipun sinten kok? Sinten bapak? Iki Indrayana. Niku Indrayana. Oh, Indrayana kuwi isih kapernah keponakanku. Iki putrane Kakang Duta Prayoga. Dadi isih kapernah Kakang misanan karo. Lah, lho. Cita bapak. Mula Menawi nyaten, nggih kula pripun. mula si Pancapana kono-kono ndak keparengake tepungan lawan Kula riyin nggih Indrayana. bapak. Menawi nyaten niku tesih sederek nggih bapak. Sih sedulur. Kula riyin nggih bapak sing tepaken nggih bapak. Ya, ya.
iki ora kaya ngono kuwi. Lah kaya ana sing njero ngene. Kok kaya ora payu wae kok entong-tongke. Anu, ketepungan ya Kakang. Tepungan kira ya ora kaya ngono, kudune depan-depan. Bocah iki pembasan kala, bocah iki kok. Piye to Kakang Bocah sampeyan iku utak-utikan senenganmu. Seneng kowe nek diutik-utik. Nah, Bocah wedok takon sing halus kok ora iso. piye to Kakang aku iki bingung nek Kowe iki bisu apa piye kok? jare sampeyan kenal aku wis halus omong ilun-ilun. Tegese halus iku ora kaya ngono kuwi terus omonganmu ilun-ilun. Kaya wong bisu wae. Tepungane sing genah, lumrahe wong kenalan. Ngono ya Kakang. Tepungke ya. Aku Chandra Dewi. Sapa? Padahal sapa? Aja suwe-suwe. Bocah wedok kenalan kok suwene ora karuan. Durung rampung kok Kakang aku durung diwene ngerti jenenge kok. Tak betutke ya. Ya padha wae. Sampeyan iki tak goleki lho Kakang. Sapa mau jenengmu? Aku Indrayana. Sapa-sapa ora krungu? Indrayana. Sapa? Indrayana. Sapa-sapa Hei! cedak. Wong sing kowadoan wae krungu. Mepet ora krungu kok jarak apa piye kowe iki? Ngono kok Kakang nganten kuping kula tok pelek kok. Budak kok pelek ngopo? Bocah wedok kandhanane angel ora karuan. Salah. Mbah, Kono-kono Pancapana, coba ditepungake. tepungke Kakang. Lah tamune wae ora ngejak kenalan kok aku kok kongkon kenalan. Coba yang ngono to, tunes-tunes mungkong Lah nek lumrah iki ana tamu, iki ra ya ditepungke karo sing di omah. Wah, sumpah mateni wong cah iki. Iki pirang dina ora kok umbah ambune kok ngene. yo ben wong sampean iku senengane nesu terus. Yen kok ditepungake di. Tak apa sambet ya sampean. Pancapana. Aku Indrayana. Kono-kono. Ndak parengake lungguh. Pancapana, Sampeyan mawon. ya aku tak nunggu ning kene wae. Pancapana Indrayana lan kowe Chandra. Injih Bapak. Suaramu kok cemengkling banget. Injih Bapak, badhe kulaan suara. Kan? Waton ngono bocah bagus nggih ngeten iki suarane cementing. Ketingalipun kok kewat iki. Pancen bocahe grapyak, semangat. Iki Chandra Dewi sis dulurmu dhewe. Aku ngepengenake Pancapana sing bisa nampa marang Indrayana. Jalaran kanggo sawetara wektu iki mengko Indrayana bakal nonop urip ana ing omah kene. Oh, injih Bapak. Kula setuju. Kula sarujuk, kula seneng malah kok. Apa? Setuju terus nek kowe. Sing mbok sarujuki nggon apa? Nita badhe Badhe ngunut teng mriki. Kok arep munut urip ning kene kira-kira nggawa beras apa ora? Lah aja kuwatir Kakang. Rumangsamu beras ora tuku ngono apa piye? Aja kuwatir kae jagung isih akeh, gaplek isih akeh. Gak ngerti. Gaplekmu kuwi. Nengane kok gaplek isih akeh, telo isih akeh. Pancapana ora Nggih. kena kaya ngono. Arep dikaya ngapa iki sedulurmu dhewe. Iki range tuwa Indrayana mula kowe muwuh Indrayana kudu ngakang. Rungokke. Zo. Bapak. Nggih. Menawi kula kedah muwuh Indrayaya Kakang nggih boten dados menapa. Oh, sarujuk sampean Kakang. Kakang. Mateni wong. Seneng mbok ya seneng. Senenge nganggo watesan. Seneng gulune wong tuwa mok tekek. Kuwi niate ngajak patiku apa piye kowe iki? Ora Kakang, sampean kakangku dhewe kok ora. Banget senenge atiku kok Kakang. Aku kudu nesu kowe seneng, ning aku kudu nesu. Indrayana iki uga pinter bab mahat reca. Cito apa? Ha? Cito. Pinter. Ah, engko tak kemal. Kowe iki menengo dhisik tak gandhen sisan.
bocah wedok kok kandhanane angele. Kowe bocah loro bisa sinau bebarengan ngenani olahing pahat. Nggih. Arep dikaya ngapa? Indrayana iki isih turase Kakang Duta Prayoga. Kakang Duta Prayoga iki jago banget nggone mahat reca. Engko kanggo sawetara wektu Indrayana karep ben marahi si Candradewi. Asik. Seneng kula Bapak. Apa kowe? Jare jenengan ken marahi kula mahat. Apa nek aku ora iso? Apa nek aku ora bisa? Yo bisa ning pahatane sampean ketoke Langkung prayogi ingkang marahi niku boten kula boten napa-napa. Ketingalipun si Adi Pancapala. Kaya ngono ya? Kula boten lejar ing Ya. kalih. Oh, ora Kakang. Ora aku. Ora piye tak gandhen sisan. Iya. Andane dipengin ngomong padon terus kowe. Anun, Apa? Monggo. anun, Monggo. lawange buka iki. Ora dikancing. Kakang Bayu Murti. Yen ora luput iki si Adi Dentalaya. Heeh. Sampun wanu to. Iya, iki rangka dalem ing Sailendra. Pangkate Papih. Oh, Iki wong kang pinitaya. oh ngaten Cik Kok Kupo. AO dikandhani kok ngo. Lah kula gumun. Dentalaya, Kakang Bayu Murti. ana wigatine apa? Saurunge aku njaluk ngapura yen aku kurang tata krama. Gonku lumebone ning pondok iki. Ado saka Sailendra golek buron-buronku bocah nom-noman sing jeneng Indrayana. Aku Indrayana. Indrayana. Yen pancen kowe wis gelem dodok maras kabeh perkara kang wani nyolong anane Reca Dewi Tara. Pancen aku. Kowe tak rangket tak kowe Sailendra. Indrayan, Inggih kula paman. coba kowe mundur ngadeg ana samburine Candradewi. Adi Dentalaya, Kakang Bayu Murti. nek ora kaya ngono kuwi. Aku ngerti Kakang. Aku ngregani bab budayamu kang wis ditampa ingkang sinuwun. Nanging ana nom-noman sing wani mlebu ana ing Candhi Lukiswara. Ing kono siji njarak putra dalem. Kaping loro wani gawe rusak, kaping telu wani nggawa pepethan. Tak takon ya, Heeh. ngenani bab pidana astadusta. Ngenani bab pidana astadusta. Yen ana wong luput, banjur wong sing luput kuwi disingitake dening pawongan. Sing nampa pidana sapa? Sing nyingetake Indrayana ki omahe ngendi? Kali Praga, Kene iki ngendi? Gunung Kidul. Yen Kali Praga nganti tekan Gunung Kidul, Indrayana ki cetha ana sing gawa. Sing gawa sapa Sing Kakang? gawa Bayu Murti. Kakang Bayu Murti. Indrayana ora luput manut katranganmu sing luput sing nyingitake mula. Kanggo ijole Indrayana aku gawanen. Aku saguh nampa pidana waton Indrayana kudu uwal saka pidana. Indrayana tak wali Kakang Bayu Murti. Tak wali Kok sedaya menika wau boten perkawis panjenengan. Kenging menapa panjenengan lila menawi panjenengan badhe dipun pidana. Kowe durung ngerti. Sikile ndak cuplikake. Kakang Bayu Murti tanteni ana ngisore wit gurdha iki. Aja kuwatir aku ora bakal mlayu. Yo. Matur nuwun Kakang.
Pancapana Candra Dewi Indrayana. Patih Dentalaya iki pindhane golekan. Satenane wong kang duwe panguwasa ing Salendra nanging nyalah gunakake wewenange. Iku ora ana liya Resi Dharmamulya. Resi Dharmamulya kuwi tetuwengganing agama Buddha wiwit dhisik mula ora seneng kawan aku. Mula dheweke golek-golek kaluputanku. Yen aku ora pasrah bongkokan mengko bakal ana wae kaluputan kang ditibakake lupute Indrayana mesti kowe lupute kowe mesti condake. Ning bakune aku kang diincar dening Dharmamulya. Mula aku bakal ngrampungi perkara iki. Pelingku. Salungaku ing Sailendra. Yen aku ora bali, cetha aku nemoni apa-apa ing Sailendra. Yen wis kaya ngono, kowe enggalo Pancapana lan Candradewi. Budhalo ana ing Gunung Murya. Kowe budhalo ning papan kono. Sowana ana ngersane eyangmu Ekalaya. Matura yen aku nampa pidana saka ngersane Ratu Sailendra Samaratungga. Kowe Indrayana iki kula paman. Aja negakake sedulurmu. Tut purya jaganen Pancapana lan Candradewi. Sing ati-ati, bocah sakatrine kowe ndak tinggal. Opo bae murti. Indrayana. Kabeh iki mau mongko perkaramu. Nek nganti Bapa Bayu Murti lila dhewekne sing dikunjul. Umpama kowe ratu mekana nyang gunung itu. Tak kira ora bakal ana kedadian sing kaya ngene Indrayana. Iya. Pancen aku sing luput. Aku sing kleru. Indrayana. Mengko yen nganti ana apa-apane Bapa Bayu. Aja takon dosa Indrayana. Kakang Indrayana wis ngakoni kaping kaluputane kok cukup kakang. Sampeyan aja nesu. Ngakoni kaluputane Indrayana. Lah nek nganti Bapa Bayu Murti mati, sapa sing kelangan? Ora Indrayana ning aku karo kowe. Yo wis. Yen ngono ayo padha. Aku nomornya. Ing ngersaning Bapa Ekalaya matur yen to Bapa. Bayu Murti diwene pidana. Candradewi. Mongko ra ketang kebewa iki minangka pitungkasing Bapa Bayu. Mula kanthi kuwi ayo padha bareng-bareng